Siji dicoba karo keluargane. Sing lanang jan neng kantor sing getak anak buah jan iso trek. Neng omah jan deglek musuh sing wedok ngeten iki wae. Kalah total janane iki. Lah piye? Wong sing lanang ki netone pitu kek wedok iki setupaing 18 kok. Ranyane piye? Ora usah omong, ngono langsung meneng. Mantu dicoba karo maratuwa. Sejak awal wis demen panjene. Tapi anak lanang ki demen, ki anak lanang sitok-tok niku wau. Maratuwa itu wis rapate demen sajane niku. Tapi lek ra dirabekne ki kok mesti minggat wong omah. Akhire dirabekne tenan. Karena sejak awal pancen ndak demen. Ngono ya. Apa kleru? Melok-melok ngentasi gabah, rasa melok ngentasi paling arep nyolong sak kebor ya lara ati ngoten niku. Nggih, timut. Lek enek mantu kok sampai enggak dicocoki maratuwa. Meneng cep. Rasah nyauri, rasah nyapa-nyapa, ora sah ngomongne apa-apa, bendalu ambil air wudu, salat sunat, kemudian salat sunat hajat, minta teng Gusti Allah supaya Allah merubah posisi hati daripada mertuanya. Lah kok ra dicocoki karo maratuwa jam 09.00 bar masak maringi wangi ngoten nika dolan me tanggane ngomongne eleke maratuwa ora ngerti ya sing dijak jagongan pleke maratuwa nyonyor pindho wedan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para masyayikh, para ibu nyai kang tansah kula mulyakaken. Meskipun dumateng ketua LTM MBCNO sanan kula ingkang kula mulyakaken, Ketua NO Ranting, Ketua Ranting NO Imma saking unsur Suriah maupun Tanfidiyah ingkang kula mulyakaken, segenap Ketua Takmir Masjid ingkang sami rawuh ingkang kula mulyakaken, sedaya Takmir Masjid Baitus Somad ingkang kula hormati, para tokoh agami, tokoh masyarakat ingkang sami rawuh ingkang kula mulyakaken, Bapak Kepala Desa beserta perangkatipun ingkang sami rawuh ingkang kula mulyakaken, segenap panitia pengaosan hal bihalal ingkang kula hormati, grup sholawat apa nduk jenenge? Oh, ini Ainun Humaira ora duwe al. Ainun Al-Humaira ingkang kula mulyakaken pun anu sak anune sak ngonane pun tong sak ngonane plek ya bendak as kene sun. Nah pun alhamdulillah. Paling ya tak ora tak ombe kabeh sing nyawang aku yang ngeten. Atur suwun. Bapak-bapak haji, ibu-ibu hajah ingkang sami rawuh ingkang kula mulyakaken, Bapak Ibu calon haji, calon hajah ingkang kula hormati, Bapak Ibu calon-calon penghuni surganya Allah SWT, sedayanipun ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita kaawiti kanthi sareng-sareng nyuwun dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan masjid kita, Masjid Baitus Somad niki menjadi tempat ibadah yang berkah, manfaat, makmur, aman ila yaumil qiyamah. Sedaya ingkang sami rawuh putra-putrine sholih sholihah, kaparingan rezeki ingkang kathah halal berkah, kaparingan sehat dohiron babatinan, binjang wekdal sowan-sowan kanthi husnul khotimah,
lan pikantuk syafaat saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah SWT. Kalau kita mengamati daripada di masyarakat kita, rumah sakit semakin banyak, klinik kesehatan semakin banyak, para medis semakin banyak, dokter umum semakin banyak, dokter ahli semakin banyak, penyakit semakin, loh kok berkurang? Mestinya enggak, mestinya penyakit semakin berkurang. Tapi kasus nyatanya seperti itu. Nah, apa yang barangkali penting untuk kita sampaikan? Yang pertama, mungkin boleh mau ngomongin kesehatan, halal bihalal, terus tindak lanjut bar sawal nopo bar atau non pena. Satu Bapak Ibu, kita hari ini, masyarakat kita dijejali hari ini yang namanya apa? Makanan cepat saji. Jenenge apa? Junk food. Minumannya minuman yang beraroma macam-macam. Jenenge soft drink. Mana undang-undangnya? Rumusannya apa? Lek enek piyantun senengane dahar sing enek pengawete, kemudian minumannya minuman yang banyak pengawetnya, wonge ora wet. Niki undang-undang niki. Apa to? Niki rumusan. Jadi lek enek wong senengane dahare enek pengawete, unjukane enek pengawete, wonge ora awet. Sehingga butuh napa? Sehat tanpa obat. Kok malah bodoh mentelengnya aku tuh mau ini. Sehat tanpa obat. Dan ini harus kita maksimalkan. Jenenge bayi, lare umur 5 tahun gagal ginjal. Bayi bar lahir kencing manis. Gitu. Bukan anaknya. Yang melahirkan ini makanannya tidak selektif sama sekali. Dampaknya teng lare. Jek ditambah malih. Anak-anak kita hari ini sengan-sengannya melekan. Ngopi, melekan, mantun ngoten sarene tak tileme sekitar jam kali, mantun ngoten subuh digugah, rodok kelemun-kelemun bar subuhan. Bar subuhan, ya aja turu to sare. Kulo khawatir Bapak Ibu. Negara tetangga kita, Malaysia, Singapura, itu ada jam malam. Pokok jam 10 sudah tidak ada yang namanya warung buka. Semua jadi tutup. Karena apa? Karena negara hadir untuk menyelamatkan masyarakat. Coba. Piyantun niki lek biasa melekan nabrak jam 11 sampai jam 1. Bagaimana? Kok enek piyantun senengane melekan nabrak jam 11 sampai jam 1. Jangka panjang yang namanya pankreasnya akan mengering. Kalau pankreas mengering itu nanti tidak bisa menghasilkan insulin. Lek insulinnya gak iso diproduksi berarti wonge kencing. Nah, karena apa? Jam 11 sampai jam 1 itu pankreas kita waktunya mendetok, mengeluarkan racun pada tubuh. Ya sak sirku sing ngaji aku ngoten. Cek dimirenge tenan ngoten niku. Cek dimirenge tenan ngoten niku. Nah, sehingga napa? Ini harus dihindari bersama-sama. Dihindari bersama-sama. Terus kok enek piyantun senengane sare bar subuh. Siapapun orangnya. Kalau wingi enten tamu saking Banyuwangi. Pinten Mbah Yuswane? Tasik 1.700 punjul ngeten. 105 Pak. Wonge tasik gewasek. Sepuh gewasek yang ini gua.
Pas badhe kondur dibisiki, "Mbah, resepe napa?" Ngrewangkul, bisiki, "Aja turu bar subuh." Ngoten niki wau. Lha benjinge nek dokter niki rawuh teng griya. Terus kula tangerti, Pak Dokter, konsep agama kita yang namanya tidur setelah subuh itu makruh. Perkara yang perlu dihindari ora apik. Coba sisi daripada medis. Oh, tiba. Lek piantun niki, kalau seseorang itu kalau bar subuh hormon kita. Jadi hormon itu macam-macam. Nih Pak Guru kimia ngerti ini. Ada hormon endorfin atau dopamin. Alah jenengan ora ngerti Pak niku. Namanya hormon kebahagiaan. Ada namanya hormon serotonin. Orangnya merasa nyaman, itu namanya serotonin. Lek bar subuh yang keluar apa? Hormon penguat tulang. Tak boleh mana? Jadi lek bar subuh yang keluar apa? Hormon penguat tulang. Ini akan keluar manakala wonge aktif. Mantun subuhan melampah-melampah, mantun subuhan masak munyereng ngoten niki wau. Lek ngoten to nggih? Nggih. Mane nyuwun sewu ibu-ibu. Panjenengan, sik kedap Pak, tak ngomong ibu-ibu Pak. 40 tahun yang lalu. Panjenengan dipundhut mantu oleh seseorang. Terus mantun ngoten berakad nikah jenengan dibeto teng maratuwa. Maratuwa masak. Panjenengan selaku mantu melok-melok masak mulai A sampai Z sampai tuntas sampai resik. Gini Bang nggih. Saiki. Kok maratuwa masak neng pawon mantu dolanan. Mantune ya teko. Tak balik mana? Jadi yang keluar apa? Hormon penguat tulang. Niki lek sampai kena srengenge Pak. Hormon ini kena srengenge semakin kuat. Makanya kok enek piantun membiasakan mantun subuh terus selalu tidur jangka panjang terjadi pengeroposan tulang. Dong. Karena apa? Rasul niku lak ngajari salul afiyah. Coba, salul bukan salus sehat, tapi salul afiyah. Kalau al afiyah mana apa? Wonge sehat secara lahir, batine yo sehat. Tapi lah as-sihah niki sehat lahir tok. Lah terkadang wong iki sehat lahir, batine ndak sehat. Contoh enek tangga bangun omah, anu wonge pledak-pledu enek to ngoten. Lah, tenan. Tanggane ngijolne montor digunem nalika yasinan. Wonge ya teko. Iki wonge sehat jeroane gak sehat. Ngoten lho. Makane salul afiyah. Lah, untuk menuju sehat lahir itulah maka dibutuhkan teori-teori tertentu supaya wonge awet lek awet nom renek, tak boleh mana? Awet sehat sepuh gasek. Tak boleh mana? Awet sehat sepuh gasek. Niku diwaca ping 7 bar subuh nggih. Awet sehat sepuh lek awet nom gak ono. Piyantun iki pokok 55 ya sudah otomatis meninggalkan dunia hitam. Rambut putih, brengos putih, jenggot putih, persiapan gawe mori rupane putih. Kok ngandani wong putih kon jilbaban wangel lah enten ana 55 jilbaban karepe dhewe. Loh. Mantap balik mana ya? Rumusannya apa? Nalika kula tasik teng Ciliwung riyin 21 tahun. Mulai bocah kabeh 13 sampai 1400 rupiah.
Jadi 2013 itu kalau tinggal 1.400. Ya sudah, takdir saya ngopeni ya selikur tahun itu tok mawon. Kemudian setelah itu ngopeni yang lain, ngoten tok mawon. Nah, sekitar jam 09.00 kalau kan ada peda ontel tentang Ciliwung nih. Kok sekitar 9:30 produk longgar, kalau sepedaan. Kok cedok piantun sepuh tak ndeki tenan. Terus tak tekoni rumuse, Mbah, jenengan sepuh kok mlaku cek gesek iki lho. Rumuse napa ngeten iki wae? Wiritane napa ngeten iki wae? Wiritane ndak duwe Pak rata-rata niku wae. Lah napa Mbah resepe niku wae? Dikulinane bendina lek bangun sebelum subuh dan mandi sebelum subuh. Piantun Ngadipura ki kok gelem madu sadurunge subuh pokok bar kangge. Lho sing ngenyek iki sapa? Niku jawabannya begitu. Tang kabupaten saiki sekarang sapa? Bayi Kumit. Bayi Hamid Kumit, 90 tahun nih kok. Kula lek saya tasik ngaji ngriko. Niku 90 tahun. Rumusannya tetap sama. Beliau sejak muda dulu jadi bangun sebelum subuh dan mandi sebelum subuh. Sing pengen sehat niki rumusnya. Ayo muni dingin ngono. Diomongin mesti ngentai ngoten niku. Niku jenengan 1 hari, 2 hari, 3 hari masih seperti seminggu jenengan mboten siram, niki mengke apa mboten penak. Ngoten lho. Lha rumusan kula wis sejak dulu seperti itu. Pokoke sadurunge subuh ya tangi, kemudian mandi setiap hari. Mane kula mboten duwe rambut dawa ora tau duwe. Nyapa? Ngirit sampo. Poin 1. Yang kedua. Minum kopi pahit 1 hari 1 gelas. Ayo muni aneh. Mengapa? Mengapa? Jenengan keliru. Nek wong ngombe kopi gak oleh itu keliru. Karena apa? Keliru cara minumnya. Ojo sampai ngunjuk kopi posisi perutnya kosong. Ngoten lho. Jadi kuduane isine sik. Saya jam 3 wis godhog banyu, gawe kopi. Laku ngombe engko jam 8. Bar sarapan. Jadi blendet ini ngoten ngandhap. Lah wong kene iku jenenge blendet kopi kabeh diombe lho jan ngragas wong bangun masuk aku. Kayak sampah niku pun sampah Pak, ngoten lho. Jadi yang bening saja. Jenengan gawe setengah jam pun lerem titik, ganti gelas, kemudian dibuang blendete. Niki tak ilmoni tenan gitu piye? Tak sampaine teng masyarakat tenan ngeten iki wae. Mengapa? Karena piantun yang membiasakan untuk minum kopi pahit 1 hari 1 gelas, maka otak dan jantungnya akan kuat. Wah, lihat saiki lah jantungnya dia ndak kuat, ngerasane anak, bar karepe dhewe sakniki. Ayo nggih napa nggih? Diomongi angele ra mekakat. Misahne anak keng HP saged napa mboten? Mboten, nyapa sebabe mboke ya ora kena pisah. Loh, apa ora? Sulit Bapak Ibu. Padahal negara yang pertama kali mewajibkan cah sekolah pakai HP mana Pak? Finlandia. Finlandia. Hari ini Finlandia melarang mulai anak TK, anak SD, anak SMP ora oleh nyekel HP. Kenapa? Dia gagal. Nah, Finlandia itu gagal karena merasa gagal, dia stop ora oleh bocah TK, bocah SD, bocah SMP cekel HP. Tidak boleh. Tidak boleh HP Android artinya HP mekur sekedar untuk napa niku wau kepentingan daripada napa komunikasi. Lah negara ini ndak bebas lepas tanpa syarat. Lah gawe HP sekolah ki zaman Covid kae. Covid terane panggah gawe HP misalnya.
Makanya kita acungi jempol. Kebijakan Gubernur Jawa Barat. Ya. Kembali kepada paper test. Kembali kepada buku. Ora usah gawe internet kepentingan untuk belajar. Untuk anak SD, untuk anak SMP. Dong rawang. Dong rawang. Nah, balik mana? Minum kopi pahit pagi setelah sarapan. Setelah sarapan. Lek jenengan biasa ngunjuk kopi cek perut kosong, niki mengke asam lambungnya enggak kuat akhirnya menjadi naik. Nah, terus yang kedua, ngunjuk kopi bar duhuran. Jam 2 lah. Mantun sare ngunjuk kopi agak manis gak apa-apa. Baru sudah selesai. Yang ndak wong kene. Bar ngisaan malah gawe kopi ngerokok ngedobos karo kancane. Wonge ya teko. Pak. Jadi yang disarankan itu siang bukan malam hari. Karena kopi mengandung kafein. Kafein itu membuat orang angel sarene. Lah kok malah bengi jagongan gawe kopi. Yo, saya didelok korbannya saya. Jangan tasik pirsa Kemudian Banser itu Pak Baron. Kemudian Banser Kabupaten Blitar. Nah, hari ini cuci darah 1 minggu 3 kali. Sadurunge bodho kula ngrika. Puasa terakhir kula ngrika. Tak tekoni garwane, "Yo, enggak Kang Baron iki ceritane piye? Aku critanono lek bengi piye." Lah niku napa mboten lek 26 tahun mawon lek dalu mboten nate tilem. Turunnya mikir lap-lapan karena banyak anak, banyak banser-banser yang seteko. Sudah 26 tahun. Mboten kia. Tangga kula jenenge Saiful. Umurnya masih 51, guru SMP, dereng pensiun, masih muda. Ramadan nika sedo. Saya takziah terus jagongan karo wong-wong. Aku critanono Saiful almarhum ki piye ceritane. Pokok 9:30 miyos saking dalem metu ka omah terus napa kae ngene kae. Karambol sampai 2:30 ben dinolek 10 tahun, Pak. Jebol tenan. Timut-timut tenan. Lek pengen melekan monggo jam 2 sampai subuh jos. Ngono lho, 2 sampai subuh bagus, tapi ojo nabrak jam 11 sampai jam 1. Iki waya pankreas kita mengeluarkan racun pada tubuh kita. Dong nggih. Ya, kula khawatir, Pak. Munculnya yang namanya kafe-kafe yang ada itu adalah termasuk grand skenario untuk menghancurkan daripada generasi muda kita. Ayo muhasabah bareng-bareng. Muhasabah bareng-bareng. Nguasai kok ndak kena, kuasai saja yang muda-muda. Untuk apa? Dirusak daripada mentalnya, dirusak daripada jeroane ostos mastis. Dia sudah tidak, Pak, sengalim apapun. Sengalim apapun pentu ini. Lek wonge kencing manis mau apa ilmunya? Sengalim apapun kalau piantune niki wau darah tinggi. Sengalim apapun kalau piantune gagal ginjal. Mau apa? Enggak bisa menyampaikan ilmunya, enggak bisa niki. Paham ya Bapak Ibu? Mana tak selip nih tenan ngeten iki. Yo rumusan apa 1, bangun sebelum, mandi sebelum, yo aja ngono tok, yo tambah salat bengi ngono lho. Ngono lho ya. Yang kedua minum kopi pahit 1 hari 1 gelas pagi setelah sarapan. Pengen nunjuk kopi maneh bar luhur. Dalu kepeksa titik ngoten mawon. Lah ora gelas gede malah lho. Nah kalau enak kalau. Lagi rumusan berikutnya. Lek panjenengan awake keju kabeh. Jadi mboten kena cikumunya mboten. Lek jenengan kena cikumunya, obatnya gampang. Godhong kates digodhog. Godhong kates campur kunir, dicampur kali gula aren kedhik ngoten mawon. Niki mengke gampang ilang niki mengke. Tapi lah biasa awak keju kabeh
jenengan gawe kopi terus pun rada adem, mboten rada adem, anget nonton mawon, diparingi madu. Dieling-eling, madu yang asli jangan dibawa pulang. Ayo, ngomong ra paham ngoten iki, Pak. Ora perangan tok wong-wong niku lho ngoten lho nggih. Jadi kalau yang namanya kopi dicampur kali madu itu penghilang kejulinu. Dililing, pokoknya ngunjuk kopi pada posisi ojo sampai perutnya kosong. Dililing nanti. Clear? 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 Yo, yang ketiga, supaya diparingi sehat tenanan awake dhewe. Cairkan hormon endorfin dan dopamin. Hormon kebahagiaan. Jenengan mboten parang susah pokoke. Ayo kajian Nabi bilang ini apa? Tabassamu kafi wajhi akhi kalaka sadaqatun mesemu mekancamu. Makanya smiling itu penting. Basyam itu penting. Familiar itu penting. Seneng guyang-guyu lek nek kancane iki penting. Yeah. Kenapa? Ketika kita basam, ketika kita smiling, ketika kita wajahnya tersenyum, maka otomatis yang namanya hormon endorfinnya akan cair. Ini jenenge hormon apa ya? Hormon kebahagiaan. Uang kile seneng, imunitasnya tinggi. Uangnya jadi imun, uangnya jadi kebal. Lek uangnya kebal, penyakit masuk mental karepe dewe. Betul nggih. Makanya napa? Anak sing neng Surabaya rasah dipikir. Iki lho sing gampang mikir iki loro-loro, lek kaya nglono kae. Nah. Ini sing perlu diomongi iki masalah niki wau. Sudah, putra sing tebih-tebih ora usah dingen-ngen. Lek pancen ndak iso wangsul nalika bodho, ora usah dingen-ngen nemen-nemen. Ngoten lho. Kenapa? Dia punya takdir sendiri, dia punya keluarga sendiri, dia punya pekerjaan sendiri, dia punya tanggung jawab sendiri. Ojo kabeh kudu nglumpuk. Malah lara ati niki mengke. Yen apa nggih? Berikutnya mumpung cethok niki. Kalau memang harus nglumpuk bareng-bareng, ngoten lho ya. Jadi sing anak teng luar Jawa wangsul, ning Jakarta mulih, sing Surabaya mulih, Malang mulih, Jawa Tengah mulih, kabeh mulih dieling-eling. Nalika bodho kabeh nglumpuk, ibuke didadekne permaisuri. Ora mboke dadekne babu malahan. Ibuke malah masak, malah macam-macam. Mantun ngoten bodho 5 dina kabeh pamitan ora resik-resik dhewe kuwi jlepune mbokmu ya ngono ki maksudnya. Ayo enek apa ora ngoten iki wau. Ora mesakne ya mboke seneng tapi pun sepuh masalah niki wau mesakne. Ngono lho. Dadi begitu datang mantu wedok-wedok kuwi kabeh sing masak niku arepe mulai mantu wedok-wedok niku ngresi omah. Umpamane cah saiki mbejan males rampun. Lah nggih napa nggih? Wis ora enek tembung suker ki ora enek. Mbok pawon jeprah ya dijar-jar anggur dolanan. Kok jan kompak men Mas wong kene. Kan nggih Bu, clear ya. Ben ya, itu cara kita untuk menata supaya panggih sehat. Terus jenis makanan apa niki wau? Ngeten. Sayur yang diperbanyak, Masya Allah, negara dhewe iki negara yang paling jos tenanan. Sayuran cukup ditanam di mburitan, neng pot-pot, neng polybag nyuwun sewu, memanfaatkan lahan-lahan sing nganggur untuk apa? Kepentingan keluarga kita. Pun paham? Iya.
perbanyak makan sayur. Kalau Ramadan niku hampir 1 bulan niki mboten patek mam sego lek nalika sahur. Lan napa? Kulupan ngoten tok. Ya, urip iki. Saya pagi jarang sarapan, nasi jarang. Ya, pokoknya isuk ngoten niku ya gondes. Ngerti gondes mboten? Labu siem. Nah, labu siem digoleki Google ya. Diwaca teng Google kayak vitamin apa saja yang muncul di situ. Pokoknya ya gondes niku, labu siem niku karo capar, karo tempe tanpa sambel, tanpa dikrawu. Yo nyatane ya wonge ya doyane ya. Ya jek urip ya an. Nggih. Ya ora duwe keluhan belas ya an. Pun, berikutnya lagi. Jangan memanjakan kaki kita. Apa namanya? Jangan memanjakan kaki kita. Ketika kaki kita dimanjakan, walah, dalamnya etan kono iki lho rene iki lho, motor listrik, sepeda listrik. Bapak Ibu nyuwun sewu. Piyantun iki lak sepuh nyuwun sewu. Iki lak dingenekne. Mesti kletek-kletek. Ora muni to? Ora muni iki lho. Napa sebabnya? Niki jangan dimanjakan. Ala adullukum ala ma yamhu bihil khataya wa yarfa'u bihi darajat. Apa kowe gelem tak dudohi iki lho enek perkara lek mbok lakoni dosamu disepuro karo Gusti Allah, derajatmu diunggahne karo Gusti Allah. Salah satunya apa? Kasratul khuta, ngakehne jangkah ilal masajid, ora numpak peda listrik. Melampah Pak, melampah. Mengapa? Kaki kita ini manakala tidak digunakan untuk jalan, nanti akan mengecil, iki akan mengecil. Kekuatannya akan jadi sudo niki mengke. Betul loh. Jangan memanjakan. Pon, berikutnya lagi. Enggak apa-apa, aku simpakan. Ngeten niki, nyun sewu, bapak-bapak, nyun sewu. Inilah jenenge ngeten nih, ngene niki. Ini akan mengembalikan yang namanya napa niki wau uline. Mana uline ngeten. Kayak ngeten niki, uline kesini lagi niki mengke. Ngoten lho. Sing klethuk-klethuk akan mari niki mengke. Ngeten niki. Ping 200. 150. Gentenan. Ngoten niki wau. Karo nganggur ngoten lho. Karo ngenteni jangan umum ngoten lho. Dadak ngoten mawon. Ya, betul. Karena apa? Ini manfaat untuk kita semuanya, Bapak Ibu. Ketika yang namanya kaki kita bermasalah, terus mboten saged melampah, wong sehat mboten saged melampah. Niki beban yang luar biasa. Wis rasa bebas nyandi-nyandin panggah nang kursi roda. Yo aja napa niki wau? Jangan memanjakan kaki kita. Bodoh ini enten tiyang ngeten. Ya tiyang praktek sing kula omong niki. Krana sikil iki lara kabeh, nggih mlaku rapate kuat. Sampai 500. Abuh. Apa yang terjadi? Barang barabu kan rapani ngenek-ngenek maneh. Dinteni mimpese, mari Pak. Mane bodoh sik bodoh pirang dina langsung teng griya kula nyritakne niku. Tuh macam mana? Malih. Ketika saya takziah teng Panang, Ibu Panang. Niku enten piyantun putri goleki kula. Dirasa kula badhe takziah, digoleki tenan. Enten napa Bu goleki kula? Niku lho jenengan pas nalika ngaji lho ngomongne niku lho, nanas sing digodhog karo sak kulite niku lho. Enten napa? Kula niki saraf kula kecepet pun dangu. Terus jenengan ngaos niku tak rungokne tak praktekne. Mari. Loh. Padahal yang namanya nanas itu digodhog sak kulite menghilangkan purin yang ada pada tubuh kita. Jadi asam aurat jadi hilang. Ora lah jeneng asam urat, aku kan ustad jadi asam aurat ngoten niku paseh. Niki lho Pak. Ngen saya. Aja duwe gula tapi aja duwe gula.
Dadi nanas diresiki, terus dicacah, digodhog sekitar 20 menit dinteni adem diunjuk. Selesai. Nah toh. Sik tau mirengne pesantren iki ya. Dalem. Sak kulite. Nggih. Dadi aja dipecahi ana dicacah ngoten mawon dicemplungne selesai. Sak kulite. Ning ora usah didahar sak kulite. Jadi ya bar digodhog, diambil airnya dibuang. Nanasnya dibuang. Pun, cuman ngeten, seminggu cukup sekali, maksimal 2 kali. Wah, kadung seneng, malah wonge lemes niki mengke. Nah, ngeten. Niku ya tak pelajari Pak, tak tekokne tenan, ahline tak tekokne tenan. Supaya apa? Masyarakat kita kudu sehat. Piyantun iso jamaah krana iso silaturahim krana, iso nyambut gawe penak krana, iso nyandi-nyandi krana, iso nglencer krana. Deal? Yes. Pak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa njaluk ngapura ki ngenteni bodho jawaben? Lah nyapa lek bodho kok dadak njaluk ngapura? Cara bahasane piyantun mriki sing sepuh-sepuh sangate pas. Cara bahasane Pak sarjana-sarjana niki wau momentumnya tepat. Jare perangkat desa timingnya pas. Ngono ya. Lah nyapa kok timingnya pas, momentumnya tepat. Dengan puasa dosa disepuro. Dengan traweh dosa disepuro. Dengan banyak meminta kepada Allah ampunan, diampuni dosa kita pada bulan Ramadan. Nah, ketika dosa kita kepada Allah habis, adalah terus diikuti setiap bulan Syawal, awalnya bar salat riyaya saling memaafkan. Lek dosa teng Allah entek, dosa teng manusa entek. Ada ungkapan khas pada bulan Syawal minal aidina wal faizin, jawabannya sami nemen kuwi ngono. Nemen wong ngene iki wae. Nah lho ya. Jadi kalau ada ungkapan minal aid. Ayo sing belajar jurumiyah kae. Dhamir sing balik ning isim mausul jenenge aid, kembali. Kembali apa? Kembali kepada fitrah. Kaya bayi bar dilairno. Maknanya apa? Lek dosa teng Allah entek, dosa sing padha-padha entek. Kaya bayi bar dilairno. Maknanya randuwe dosa blas. Maknanya termasuk, muga-muga termasuk wong sing kaya bayi bar dilairne. Maknanya randuwe dosa. Gek termasuk wong sing bejo. Jawabane amin. Ngono lho. Minal aidina wal faizin. Mohon maaf lahir sami lah ngono lho. Lah terus filosofine wong Jawa, ngoten lho. Dulu. Piyantun pokok ngenekne halal bihalal khas teng riko gambar kupat ngaku lepat. Lha saiki ora lontrong kuwi mang. Ya ora apa-apa. Enggak, filosofi ngono lho ya. Dadi kupat iki apa? Ngaku lepat. Biyen dulu ya kupat kuwi lawannya jangane mesti lento campur bung. Campur tempe ditambah karo sing jenenge cacing kose sing ambune pete. Ora kok yo nyapa kok dadak gawe bung ki nyapa Bapak Ibu. Orang minta maaf itu butuh kebesaran jiwa. Ora usah izin sapa njaluk ngapura, ora usah izin sapa dijaluk ngapura, nyepura kebesaran jiwa. Makane dijangane bung ben rai gedhek.
ora usah izin, ngono lho. Ora usah izin, ngono lho. Bojo lanang salah karo bojo wedok, njaluk ngapura. Wong putri salah njaluk ngapura. Juragan salah karo buruwe, njaluk ngapura. Ora usah izin, butuh rai. Makane jangane Jawa Tengah, Jawa Barat bukan bung, cecek. Cecek. Ya. Kulit binatang nih toh. Nggih, dicampur apa? Irisan hati. Ya, enek atine. Maknanya apa? Jenenge kulit ki lahir. Hati jero, njaluk ngapura ki njaluk ngapura lahir batin. Wong biyen kaya ngono lho. Mane jangan kuwentel santene sing kenthel, kula lepat nyuwun ngapunten. Ya alah wong biyen kaya ngoten lho. Lho, iki tenanan rumasamu jangan ngarang masamu itu. Ben, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah SWT. Konsep dasarnya apa sih sebenarnya? Enek piyantun sing didhawuhi ngeten. Ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wong-wong sing kaya ngene iki lho dijamin slamete donya akhirate. Wong-wong sing ngene iki lho setiap langkahnya selalu mendapatkan hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Lah wong sing model ini wong sing piye? Satu, man u'tiya fasyakar. Wong nalika diparingi nikmat gelem syukur. Bapak Ibu, rasa ngomong sing gede-gede sik. Niku jenengan dahar to. Yo enak to. Yo enak to yo an. Bar dari nakmu muni piye? Ngono tok. Ngono tok. Ngono tok. Ngono tok. Dieling-eling. Ada doa setelah makan Bapak Ibu. Ayo jajali we. Alhamdulillahilladzi at'amana wa syaqana wa ja'alana mus. Ada lagi doa yang lain. Alhamdulillahilladzi at'amani hadat ta'am wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwatin. Kok enek piyantun bar dahar kok maca donga seperti ini. Maka dosa yang lalu, dosa akan datang, semuanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Mas, apal mboten niki, Pak? Apal? Lek mboten apal benjing menapa mengke bar dahar sesuk bar dahar kan njur apal. Gusti kula ndonga sing diwaca karo kiai ini dhek ngoten mawon. Niki contoh konkret. Kalau wau nalika jenengan ngagem jilbab, dadak njaluk tulung putu napa mboten? Njaluk tulung putri napa mboten? Mboten saged ndamel piyambak, ageman saged ndamel piyambak, sandal digawe dhewe. Sing bar ngono terus muni alhamdulillah sing endi? Coba ditelateni. Mengapa? Awwalu man yud'a ilal jannah alhammadun gitu. Orang yang pertama kali dipanggil oleh Allah ke surga adalah alhammadun alladzina yahmadunallah ala kulli syai'. Orang yang selalu baca hamdalah nalika krasa piyambake entuk nikmate Gusti. Ngono lho. Dalam ya, dan tak ngono timane awake panas. Jadi kalau nikmat puncak, nikmat iman. Nikmat puncak, nikmat Islam. Nikmat puncak, pitulungnya Allah kepada kita semuanya. Yang lain-lain juga nikmat. Nikmat sare. Nyuwun sewu. Niki sing dalu angel sare sinten? Aku roh sing sepuh-sepuh lah angel sare ta niku wau. Jenengan lek angel sare, ambil air wudu, salat sunat wudu, mantun-mantun wiritan. Ora sampai 15 menit. Sare, nguntal pil sare cukup wiritan. Sare niki mengke domongi wae. Enak niki mengke. Ora usah dadak ngombe pil anti tidur, apa pil amrih tidur pena. Enggak, cukup wiritan saja. Jenengan kok wangel sare, maca Quran. Halah, delok YouTube sak jam yo jan melek mentolong lho. Maca Quran 15 menit ya langsung ngantuk lho ya.
Wonge ya teko. Yes. Yo. Man utiya fasyakar. Yang kedua, wabtuliya fasobaro. Ora enek piantun sing ra duwe coba ki ora enek. Kok awake dhewe nyawang cah TK ke seneng nyapa, ra tau entuk coba. Pancen ra tau diuji kok. Apa enek TK ujian? Ora enek. Eneke wong sing mulai diuji itulah tiyang rasane daripada wong mulai diwehi cobaan kali Gusti Allah. Cobaan urip papat. Siji, dicoba karo keluargane. Sing lanang jan neng kantor sing getak anak buah jan iso trek. Nang omah jan deglek musuh sing wedok ngeten iki wae. Kalah total jan niki. Lah piye? Wong sing lanang ki netone pitu kek wedok setupaing 18 kok. Ranyane piye? Ora usah omong, ngono langsung meneng. Iki jenenge dicoba karo keluarga. Sing putri nggo ngoten. Ki mung sing lanang dicoba sing putri. Sing kakung nggih ngoten. Sing putri nggih ngoten. Dadi sing putri jan muni wong pancen piantun kene kok dakno mening kabeh no. Biyen nalika garwane iki cik babat kae. Ya nang ndi wong loro, usaha rada angel, sepiring berdua, seguling dua kepala, sesarung. Bareng nyambut gawe lancar luar Jawa, luar antar pulau, malah keri kare kena penyakit mah. Mahitan, mah kidul, mah lor, mah tengah. Aneh maneh. Mantu dicoba karo maratuwa. Sejak awal wis ra demen panjene. Tapi anak lanang ki demen, anak lanang sitok-tok niku wau. Maratuwa itu wis rapat demen sakjane niku. Tapi lek ra dirabekne ki kok mesti minggat kok omah. Akhire dirabekne tenan. Karena sejak awali pancen ndak demen. Ngono ya. Apa kleru? Melok-melok ngentasi gabah, rasa melok ngentasi paling arep nyolong sak kebor ya lara ati ngoten niku. Nggih, timut. Lek enek mantu kok sampai enggak dicocoki sama mertua. Meneng cep. Rasah nyauri, rasah nyapa-nyapa, ora sah ngomongin apa-apa, bendalu ambil air wudu, salat sunat, kemudian salat sunat hajat, minta teng Gusti Allah supaya Allah merubah posisi hati daripada mertuanya. Lah kok ra dicocoki karo maratuwa jam 09.00 bar masak maringi wangi ngoten nika dolan me tanggane ngomongne eleke maratuwa ora ngerti ya sing dijak jagongan pleke maratuwa nyonyor pindho wedan. Ayo enek apa ora ngoten iki wau. Sambre udah ngalah. Pokoke anak ning wong tuwa mantu teng ngalah dan ngalah. Wis to, ngalah total wis, rasa ngomongane ritek. Sak kenyih-kenyih wong tuwa jek kenyih awake dhewe nalika cilik mbiyen. Lho, ana apa mboten? Wis ngoten mawon penak. Ngoten mawon penak. Makane kok enek piantun diparingi kalih Gusti Allah nggih menika sebuah napa niku wau sebuah jalan ke surga diparingi wong tua gerah. Wah, jalan ke surga niki. Jalan ke surga niki. Niki sing pun saji harus sing dereng kaji kathah pundi? Dereng. Sing umroh harus sing dereng kathah pundi? Dereng. Baik. Jenengan lek pengen ngambung Hajar Aswad. Ngambung senilai Hajar Aswad. Jenengan cium orang tua panjenengan itu sama dengan mencium Hajar Aswad. Ngono lho. Sampai nyawang wong tua iki ngibadah. Gitu jali piye to? Khamsun minal ibadah an-nadru ilal walidain. Nyawang wong tua iki ngibadah. Bar pengajian terus sawangan mbokmu panggang ngene. Kau waplok lambemu malah nonton. Mirsani dengan kasih sayang. Ngono lho.
Mas dipandong. Pawak ngono niku. Eling-eling tenan iki. Jadi lek ngladeni wong tua sepuh sing telaten. Sing telaten, sing sabar itu jalan menuju surga kita semuanya. Allahumma amin. Wong enek lho jenenge anak ki mlebu ning kamare wong tua sing ngebrok nika. Bener telek to ora. Masyaallah. Apa ndak kelingan biyen awake dhewe. Cik cilik biyen ngebrok apa pipis sak ngeke. Wah, wong tua ya jalan. Marah enggak? Ya Allah, ya ini kok ya jan ngompol karo ngek pisan. Kok ya ngerti to nggugah wong tuane jam 1 kon tahajud ya jajal ta. Saiki ora, bareng wong tuan sepuh. Aja mangan akeh-akeh, Mbok, ngising aman iki ngono. Oh, pancen anak rang. Nah, ayo, enak perang ngoten niku wau. Aja, Bu. Wis ta bene. Dahar akeh malah peneran. Ngoten lho. Ngelak akeh malah peneran. Ngoten lho. Artinya apa? Ketika kita ngambil pempes si ibu sing enek ngeke ngoten niku, aja sampai jijik. Ngono lho. Aja sampai jijik. Ya ini loh baunya. Baunya surga nanti ya seperti ini. Dalam artian apa? Ambu sing rainane akan dijolikan bau surga. Ngono lho. Jenenge ngedusi wong tua maskeran kurang ngajar tenan bocah. Dieling-eling tenan iki. Dieling-eling tenan. Pun Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah SWT. Arep ngomongnya apa ki, Mang? Coba. Waktu liya fasa. Adalah cobaan apa? 1, fitnatur rajul fi ahli. Yang kedua, wa malihi. Diuji karo bondo. Eling-eling, ini rumusane. Tafarragh li ibadati. Luangno waktu monggo ibadah. Aja mek gur panggah nyambut gawe ra barbar. Kau tak nyuwun pirsa. Apa enek jaminane piantun Ngadipura? Mulai isuk nyambut gawe sampai sore, sampai ngasar, sampai meh maghrib. Wonge mesti sugih. Tak bali maneh. Apa enek jaminan lek wong berangkat bendina lek nyambut gawe mulai isuk sampai sore bendina lek sampai ra sempat salat wonge mesti sugih. Ora, sugih ki potongan. Tak bali maneh, sugih ki potongan, Pak. Wong lek pancen potongan sugih, ngrungokne wong petung entuk fee. Jajali toh, pancen potongan sugih ngoten iki, Pak. Pendak nandur apa mawon? Masya Allah, nandur lombok ya mening, nandur tomat ya mening, ya pas larang. Ini apa? Pancen potongan sugih. Tapi lek potongan ketemplean belum kere. Kancane nandur lombok, melok nandur brinte. Jali. Kancane nandur tomat panen api larang, melok nandur. Ora enek wong sing gelem nuku. Pancen potongan ketemplean belum kere. Nah ternyata apa? Belum kere kena diselentik ternyata. Gila hadis qudsi. Tafarragh li ibadati. Luangno waktu mungi ibadah, terokno piantun Ngadipura. Kok rada muni amin toh? Mungkin apa nek to langgar masjid sing ndak full. Wah, jan kabeh full pas salat riya. Balik mana? Tafarragh li ibadati. Luangkan waktu untuk ibadah. Mengapa? Amla'u qalbaka ghinan. Kalau kamu meluangkan waktumu untuk ibadah dengan maksimal, maka hatimu saya penuhi dengan kekayaan. Amin karemu, ramin jo karemu. Wa amla'u yadaika rizqan. Di samping hatimu saya beri kekayaan, maka kedua tanganmu saya penuhi dengan rezeki. Gila.
Tafarrog. Luangkan waktumu untuk ibadah. Benar loh. Nyambut gaya, wayai sholat. Nyambut gaya, wayai yasinan. Nah, nyambut gaya, wayai pengajian. Nah, nyambut gaya, wayai istighosah. Lah, wis tak terakno wong Adipura mening teman-teman. Masyaallah. Terus berikutnya lagi. Setelah tafarrugh li ibadati, ya, amla'u qalbaka ginan wa amla'u yadaika rizqan. Lanjutnya la tuba'id minni, ojo adoh-adoh karo aku. Lho, Gusti Allah. Ojo adoh-adoh karo aku. Alat mendekatkan kita kepada Allah, masjid. Masjid mpun to. Wong kok nyeleh awake teng masjid bendina lek. Wah, wis langsung dijamin, Pak. Ora mek nyelehne tok. Kok enek piantun iki sregep nyaponi langgar masjid musala. Masya Allah. Man akhraja adam minal masjid banallahu lahu baitan fil jannah. Sapa sing senengane ngresiki langgar masjid musala, maka orangnya akan dibangunkan satu rumah di surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma jan kurang piye niki. Piantun Ngadipura, lah rasane masjid ra marem. Lah rasane langgar ra marem. Lah bar jamaah ram, terus Qur'ane masjid ora marem. Ngadipura. Apa maknanya? Hatinya tertambat kepada Mas. Udah digaransi oleh baginda Rasul. Enek wong pitu sok kancane kepanasan. Tiang niki diup-upi kali Gusti Allah. Salah satunya apa? Rajulun mu'allaqun qalbuhu bil masajid. Piantun yang hatinya tertambat kepada masjid. Lek ora nyapala masjid ora marem. Lek ora jaman masjid ora marem. Lek ora nang masjid ora marem. Kuwi jenenge wong ngadi. Sampai Kanjeng Nabi dawuh, inna ummara buyutillahi hum ahlullah azza wa jalla. Mereka yang memakmurkan masjid, memakmurkan musola, ngeramene masjid nggih jamaah, ngeramene masjid nggih pengajian, ngeramene masjid nggih keagamaan. Wong sing model-model kaya ngeten iki diakoni dadi keluargane Gusti Allah. Amin karemu, ramin jo karemu. Yes. Pak. Begitu simpelnya, begitu simpel ya agama menata kita dulu simpelnya. Gak abot cerita. Mane la tubaid mini, ojo aduh-aduh karo aku. Nyapa toh? Amla'u qalbaka fakron. Kalau kamu jauh daripada saya, hatimu saya penuhi dengan kefakiran. Bapak Ibu, ada direktur BUMN, sing urusan bangsane uli, urusan daripada bensin, urusan daripada solar, wis sesasi bare 1,8 miliar sesasi. Lah kok wong songo korupsi 5 tahun 1.000 triliun. Tak boleh meneh. 1.000 triliun. Nyapa Pak sebabnya? Gila Pak. Makanya ketika yang namanya ngatur donya kok sampai ditata karo wong sing ra saleh, yo ngeten iki dadine. Lho. Makane lek milih napa-napa, aja dadak wani pira. Wis sapa sing tok upload dinginane kae. Pilihan-pilihan kae. Aja pun toh. Kalau selama kita masih seperti ini, ora bakalan awake dhewe entuk pemimpin sing apik. Ngoten lho. Nyapa sebabe? Karena transaksional niki wau. Gelem nyoblos, gelem milih, pokok diwehi duit. Lho. Ya paling duit ya penting, tapi orang nggih ngono kuwi. Bil fulus kullu kasyarin alus wa kullu syai'in tabus. Laisal fulus manfus. Kuwi duit ngoten niku. Ngono lho ya. Tapi orang nggih ngono kuwi mah.
Ya jajal iki contone. Amla'u qalbaka fakran. Hatimu tak penuhi dengan kefakiran. 1,8 miliar. Kok jek korupsi? Berarti wonge melarat nanti. Cik menang wong ngadi pura. Nyapa ora ana sing dikorupsi ya. Mana aja ngelok-ngelokne, ngoten. Mana aja ngelok-ngelokne. Pancen rong entuk kesempatan kok dakno niki wae. Ajal untuk kesempatan le bae padha. Sami ugi sami mawon silit babi dintop. Ya, bendak ngantok. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah SWT. Terus amla'u qalbaka fakron wa amla'u yadaika suglan. Kaya wongi sibuk luar biasa tapi enggak ada hasilnya. Piye apa gara-garane? Adoh karo Gusti. Cara kita menyedek sing paling top salat jamaah neng masjid, neng langgar, terokno wong ngadi. Col, ngadipura dakno. Lurahe sapa Sumberjo mangsa. Lah iya, ora roh ya nemen wong-wong ya. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah SWT. Terus fitnatur rajuli ali wa malihi wa waladihi lho. Nama telu diuji karo anak. Jan masyaallah. Pokoknya cambedhik ning pondok. Bedhik ngoten niku wau. Wong tuane iki kula celuk. Fair aku no fair. Wong cek kan cek keluarga muda-muda fair dililing. Iki mbiyen lek gawe ndonga ora. Kaya mboten to, Pak. Lah ya kuwi makane dom ora percaya domong yo. Aku tak titeni, wong kok kempal garwa kok blenas dhewe ora tau ndonga. Alah anak metu modele kaya karambol. Ngeban kon ngetan ngulon ngidul ngoten niku lho. Ujine karambol ngoten niku wau. Kon nggo omah malah ngenteni gabah. Tinggal lunga nang Surabaya malah ngentup tanggane ngoten niku. Wah, sangke bapake jibek diusir pisan. Minggat kono. Ilang-ilangan ndok sitok. Muni malah nyedek bapake, Pak, hati-hati jenengan dawuh. Dawuh piye? Lah jenengan muni ndoke ilang mang ya sangklir. Sampeyan sangklir, Pak. Malah ngelone bapake sangklir terus piye ya jol itu. Makanya hati-hati musuh cah saiki yo dakno. Lah cah mbiyen diomongi ngene no. Kenapa? Beneh sik lagi pinter cah mbiyen. Nah, aja nglingguhi bantal, mare udunen. Masyaallah rawani tenan. Ora wani tenan. Nyapa? Samar lek udunen. Aja ngidoni sumur guwing. Ora wani tenan diomongi. Jajal saiki omong ngono. Aja nging bantal ya le. Nyapa sopir-sopir kae udunan kabeh kae. Nyatane ya ora udunan no dakno. Lho nyapa pinter sik benehe keri ngono. Aja ngidoni sumur, mare guwing. Cuh, endi guwing apa lah. Kenapa? Pinter sik beneh keri. Lho. Nah, makane ayo anak itu dibenehne lagi pinter, aja pinter sih lagi beneh. Ana lho, wong lek kadung pinter dilurusne angel. Ngomong ora percaya. Ngono, benehno sik makane. Nah, wis supaya anak-anak kita menjadi anak yang sesuai dengan harapan kita, soleh dan solihah, masa depannya cerah. Nyuwun sewu. Siji, aja dipilihne sekolahan sing mlebune 5 dina. Tak omongne tenan iki. Aja dipilih sekolahan sing mlebu mek 5 dina. Lare iki lek mlebu sekolah 5 dina, mlebune jam 7, entek pelajaran jam 3, kok omah jam 4. Awan ra turu, kuwi engko bengi kon teng madrasah diniyah purun napa mboten? Purun apa mboten? Mesti tak batin. Jelas ra gelem nyapa? Lemfah.
Ya. Pintere urung mesti benahe orang genah. Lah terus piye? Pilihkan sekolahan yang masuk 6 hari. Melebu jam 7, pulang jam 1, jam 3 melebet madrasah dini. Ya, mening tenan. Kok malah mentelek lesu ya Pak Diomong jenengan iki. Ora ya. Niki penting Pak, niki penting. Hari ini akan muncul masalah, hari ini muncul. Sekolah mulai mlebu 5 dino, Soal. Ngoten lho. Lha iki kok mek gur bocah nguber pinter tok, Soal. Pinter ndak beneh ku lho contone. Direktur Pertamina ku lho sing korupsi 1.000 triliun ku lho. Piye wong pinter ora beneh ngono. Paham. Ayo. Anak-anak kita. Ngoten lho. Indonesia itu milik kita, Bapak Ibu. Sing merdekane ya adalah tokoh-tokoh kita semuanya. Lho lek iki kok sing nutukne lakon niki mengke megur pinter ndak bener, pinter ndak beneh, negara akan hancur berantakan dan itu eman awake dhewe iki ora melok-melok merdekakno, betul. Mane WR Supratman niku ngarang lagu Indonesia Raya. Bangunlah. Alah apa suarane kembel itu ana. Ya, kalau. Bangunlah jiwanya, bangunlah untuk Indonesia Raya. Bangunlah jiwanya, bangunlah mentalnya, bangunlah karakternya, bangunlah hatinya. Bar bocah niki bener, bar bocah iki beneh, lagi bangun badannya. Sehingga apa? Mutlak kalau anak kita pengen bener, pengen beneh, ojo ado saka pendidikan agama. Pendidikan masih bener ya, ya madrasah diniyah. Kalau kira-kira kita, keluarga kita, ibu neng Hongkong, bapak neng luar negeri, anak ojo dititene mbae. Wes. Nyapa sebabnya? Mbah ki sing penting putu meneng. Sing penting ra nangis njaluk opae hooh. Tak wae contoh jenengan. Ibu ya mening to. Jenenge anak niki wau kancane sangu 7.000, sangone 3.000. Minuman sudah dibawakan, jajan gawane loro. Ibuke jan jos tenan, pancen ngaji pura. Anak dibelajari napa? Hidup sederhana. Ngoten lah. Lah, kancane 7.000 3.000. Rengek. Urang lopo, ora usah sakmono. Iki banyune iki, jajane iki, lebone tas. Latihan ngirit. Sekolahnya mlaku ngeten. Brok ngoten niku. Sangke pegele bocah. Mbae roh. Nututi mbae. Rada adoh seret rek nyapo. Anca kula sangune 7.000 kula meger 3.000 lho Mbak. Iya to Ibu iki. Tomponan matur suwun. Aku ki ngerti kacilik karo ibumu. Ibumu ki anakku. Pancen kacilik iki cetil. Lah tenan to. Sesuk tak jegat nang kene. Sangmu 3.000 bene. Sesuk tak jegat nang kene, tak tambah 5.000. Entekno. Sesuk tak sangoni neh. Lho, Mbah kaya mening asline Mbah Bodong kuwi ya Mbah Bodong ya kuwi. Tak genahne pisan karuane ngono. Urang apik piye jenenge? Anak niki arep marem akad tileme bapak mbae. Lah sing ngimami masjide mbae ngarepane omah niki iki bapake niku. Pak, kula tak tilem mbah. Ora iso. Kowe engko turun ning kono, ora bakal digugah karo mbahmu. Digugah Pak. Pun to tak nunggoni mbah wis to. Wis dengan berbagai macam rayuan dicole tenan. Ngatane ya esuk-esuk jamaah lho ya. Nggih Pak, tenan. Bareng ngimami nyawang anak ndak ketara. Karuwitan krekot. Lah piye? Cah kene kok dakno. Roh putra ndak jamaah yang ngamuk tenan. Wis bar wiritan donga langsung mak seradat mlebu memboke. Tenan, anak turun ngarepe TV. Gebrek. Lah ra jamaah tenan to. Ora jamaah tenan to. Mboke metu kok Pak Won.
Nyapodi, jenenge Tan Turmudi kuwi. Nyapodi. Iki lho mbok ra jamaah lho, Jawa iki jamaah, ora jamaah iki. Kuwi mambeng iki lho ora nyandi-nyandi di. Kuwi mambeng delok bal-bal, senunggone aku dhewe. Kuwi lek kasmapan turu jam 2 kuwi. Wis to bene di bene mesane. Lho. Wah, lah wong Turmudi iki mondhoke Lirboyo 12 taun ngadeg. Mbok, jangan pengen putune rusak karo-karuan, pengen putu nakal. Mbok ngadeg pisan. Di nakale putu karo nakalmu, jeneng nakal awakmu biyen nalika cilik. Bocah korban mbah yo ngene iki lho, Pak. Eling-eling tenan iki wae. Dadi aja mbelani sing ngoten niku wau. Suwenene ngon malih. Ning ndal manu ndelik ning mbahe. Nyapa? Kowe nyapa? Nyeneni putuku, kowe nyapa? Iki mbah apa lho. Ayo, ngono ki enek tenan apa ora? Iki sing maring ngrusaki generasi yo ngono iki lho. Makane lek ibuke Kesa tindak, bapake tindak atau sibuk yang luar biasa, mbahe sepuh ora usah dikek ning omah, langsung dipondokne. Lore Mayangkara yo enek, kulone neh yo enek, mburine neh yo enek, kulone neh yo enek, Malang yo enek, Kediri yo enek, kemudian Mojokerto yo enek, Lumajang yo enek. Etane Gunung Bedet ki terus pondok terbaik sak Kabupaten Blitar. Ora, lho kabeh wis tak omongne iki lho jajal iki. Ngomong ki piye to sakjane iki? Lho jajal. KSM ini apa? Kompetisi Sains Madrasah. Sing makili nasional, etane Gunung Bedet. Jawa Timur sing makili ya kae etane Gunung Bedet. Mengapa? Kita harus bersama-sama nyiapkan generasi. Mau dipondokkan dimanapun terserah. Dimanapun terserah. Dimanapun terserah. Tapi lek mondok sing etan Gunung Bedet, kudu siap dicetak dari bocah dengan didikan militer tenan. Tapi ternyata tiap tahun sing ngerusne nang SMA Taruna, SMA Bayangkara ditompo tuh ribuan, Pak. Seleksinya ribuan. Anak kita yang daftar loro, telu, semua diterima tanpa ditolak sama sekali. Napa? Sudah latihan bocah disiplin sejak kecil. Wiritan kok ngantuk, push up, aku yo ngono. Kok bocah kene rambutnya enek sing adah tumo ngoten niku, langsung gundul aku ngono tok. Ora oleh pokoke aku. Dilatih seperti itu. Ngoten lho. Bukan karena apa-apa, tetapi kan sembodo to Bapak Ibu. Diwai buah setengah songo, diwai madu satu minggu 2 kali. Sembodo, kereng tapi sembodo. Bukan kereng, disiplin. Karena apa? Untuk menyiapkan generasi yang akan datang. Jika pergi langgar masjid musola, madrasah diniyah, TPQ dan sebagainya. Allahumma. Ya, kemudian yang keempat, dicoba apa? Tonggo. Fitnatur radifi alihi wa mali waladihi wajari diuji karo tonggo. Tonggo sing kenyih ki enek, do ora percaya. Apa dikomentari? Enek apa ora? Kalau bangun omah neh kalau wong panjenengan pesugiane kandang bubrah. Panggah dikomentari. Kalau nekane sepeda motor paling ngutangan dikomentari, Pak. Kuwi jenenge tangga kenyih ngono iki mangkane. Lah terus piye? Kalau anek tangga kok kenyih, ilmunya apa? EGP, emangnya dipikirin. Udah wis rasa mel manuk ngoten lho. Selama dia ora nyali apapun dirasani ya bene nyapa hakikate wong dirasani dilokne wong dijikuk ganjarane dibruki wong dijipuk dosane dibruki ganjaran gelem napa mboten dijipuk dosane dibruki ganjaran gelem napa mboten hakikate wong dilokne nggih ngoten iki wae semakin banyak wong sing ngelokne awake dhewe semakin entek dosane awake dhewe karena apa rumusannya satu kok enek wong umure 40 tahun orang tahu dilokne, orang tahu dipisui, orang tahu difitnah, orang tahu dibully, berarti wong ora duwe prestasi dalam kehidupan. Ngono lho. Dieling-eling tenan. Pokoke wong ahli berjuang biasa, dirasani biasa, dilokne biasa. EGP, HM. Apa HM?
harap maklum. Wis enak ta, wong pancen kenyih harap maklum. Tapi aja banter-banter, ngono lho. Pancen tangga kenyih HM lho, kuaplok tenan jenengan ngono-ngono. Nah, kalau kita menjadi orang pemaaf, sudah dalam kehidupan kita, dieling-eling maneh. Awake iki oleh mati oleh, wajib mati bakal. Nggih ta nggih. Cuman nama kita tetap abadi. Lah supaya jeneng iso abadi napa? Telu, dieling-eling. Dadi yo wong sing tau jariah. Lha, wih bapak-bapak tak tekoni kuwi. Mulai wajib Jumatan sampai saat niki. Nggawa dhuwit nang masjid Jumatan 100.000 ping pira? Ibu-ibu kuwi dieling-eling kuwi. Jenengan nalika becek kan niate nulung apa nabung? Ayo muni nulung apa nabung? Nabung jelas mbok tulisi kok jenenge payem. Seminem ngoten niku. Karepe apa ben roh Yunem ki becek 100, anu 50 ben roh kono salat duwe gawe genten dibalekne 50, karena mbiyen tau 50. Ngono to ya an. Wong ya nyang ngene iki mang. Wong ya teko ngoten niku, ya dirubah iman-iman. Lah jariah gimana? Jariah aja bersyarat. Jariah kok bersyarat? Aku gelem jariah nang kene dengan catatan kudu ngene. Lah lha opo? Ora usah. Jariah ya los wonten mawon. Jariah kok dadak wasiat. Aku nyumbang nang kene iki 50 juta. Tapi kesok aku lek mati wong-wong kabeh sak masjid kudu midhaki aku. Malah mepet cedel niku mung dipidak wong 50. Wis losno saja, losno. Wong mati ki urusane wong urip. Halo. Wasiat ki lek wasiat batal ora usah diikuti. Aduwe tangga kula wasiat. Aku solek mati, rasa mbok tahlilne, rasa mbok pidai, rasa bacane zikir macam-macam. Wis bene jarno ae. Anake tak muni, ora usah mbok komentari, jarno ae, solek mati. Asta dipacani zikir pidai ben keteleh ya aku ya ngono ngono. Lho ngono lho. Wasiat batal ora usah dilakoni. Ngono lho. Dilele maneh. Le, solek aku mati sawah sing kae, saringe dalan kae. Kayak nggih komplek wedokan ya le. Ora usah ditaati. Oh, wong wasiat batal kok seperti itu. Paham. Nomor loro, ilmu sing dimanfaatne. Sepiro ilmune apa dimanfaatne. Kita sudah meninggal tapi nama kita abadi karena wonge ahli ngamalne ilmu. Yang ketiga, wonge duwe putra sing apik-apik, wonge sedo tapi tetap digunem karena putrane solid-solihah kaya wong ngadi ora. Dunya ditata, akhir tertata. Ya kuwi jenenge cara donga Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban. Mbok ning ngendi ene acara donga kuwi diwaca berarti tandane pun bar. Kula kinten mekaten Bapak Ibu mangam tinggal satatahipun. Mudah-mudahan pengajian telu menika sareng kalih hidayahipun Allah Subhanahu wa taala. Mbok bilangken kula matur wonten bab ingkang boten mangke pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.